Ayo, mapan goni diri dewi ya belah. Golek gon. Ketok eko ora patek. Anu ki opo kowe kering? Nyapa? Kok opo kering? Ora. Ora jane ya. Kok koyo kurang semangat ngono piye? Sehat, kesel yo. Ora sawang kok ora patek. Ora kesel aku. Yeah. Alhamdulillah rabbil alamin. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampekanku. Mula to sedina ki ngenyangi pindho ae. Lah piye ta yo duit to. Iya. Ora metu nek butuh duit ki tenang. Sih, sakmenika nderekaken Mbak Yayu Wedi. Mbak Yayu Wedi. Saking Klagen. Singgahan Kebon Sari. Sakmenika enten daleme bapa? Panjenenganipun Bapa Mahmud. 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 Nggih. Wes kone le, rada munduk rada maju rene sithik. Nah, wes kone jejer kaya mau. Nah, sisih kiwa, sisih tengen. Nah, ngingeti ngarep. Mantene kakung saking Madusari, Ponorogo. Piye? Saking Madusari. Rene Mas Pati Madusari ki mbaben. Heeh, sak kidule rumah sakit. Oh, sak kidule rumah sakit. Nggih, niki tamune saking Ponorogo niki. Nggih, okeh ayo kowe didine bidik. Gak apa-apa ya, Mbak, timbangane tengah sek-sekan ya. Bener kowe golek nggon pinggir. Golek sing rada asis. Ya, golek isis tak piye tak kipasi, Mbak. Penyanyi kidulan iki pokoke rada ditolak. Rada ditolak. Se ayu-ayu. Suaranya ya api-api ya. Laris. Nah, Laris. Bener toh? Ya. Aduh. Nah, jane sekrom. Dek ini dikokon bapak ini ngebong kawul ning lor kono lho. Keselomot. Panggolo sing lor. Kucul kuwi lho Pak. Ingati syuting, ingati syuting gak ngak. Nah. Ingati syuting gak ngak to. Nah. Gantengmu yo hir sembarangan. Ingat ana ngarep to. Lah ngono lho wis nyapo kok. Lah yo, wedake Pak Yayu. Ingati ngarep ngono lho. Nah, yo ganteng e. Ya alah-alah, kita bisa kok brownies. Lah, apa ya apa? Brownies? Udah nionek lagi loh. Nah, ya. Ya dilatih toh. Jenengmu siapa? Jenengmu siapa? Wildan. Siapa? Siapa? Sing banter jenengmu. Lu ini ngarep mana loh? Jenengmu siapa? Eh? Ilham. Ilham lho, Ilham ki biasane lah hal kebaikan. Oh, ki kleru le jenenge iki cah iki. Omahmu ndi? Etan riku. Oh, etan kene. Nah, ya jane bunjul ki ya kota lho, Ndolop. Sebusik ngisor tekan dhuwur. Sablay etan. Ngono nek jero aku saline jarak e. Mbak, Mas, Mbak, Mas, oh tenono. Heh, sing kon bali bunjul sapa, Mas? Kok mundur iki nyapa? Kowe iki rasane isin ka? Kowe iki kudune bersyukur nyapa karo rupa-rupane dhewe kok isin. Wis ana enek ngene iki ditampa ae. Ngadeng-ngadeng ngarep sik sekolah. Kasih. Nang ngendi? Ler iku. Ler lho, lor kowe ki ndi batil? Nang ngendi? Landung. Landung, USTM. SMK. Esek lho, ya SMK karo SMK apane kok iso. Ngadep rene, nah. Bapak enek. Wonten. Sapa jenenge? Lho, kowe karo pakmu dhewe kok isin mengakui iki piye to? Pakmu sapa jenenge? Darsono. Darsono, Darsono sing di Darsono. Aku pengen ngerti anu sing nyithak iki. Darsono, sing di wonge? Heh? Heh? Ora teko. Lho, gak teko lho. Pakmu kok gak loran karo sing di omahku gak teko. Ibu, enek. Tasih. Endi? Nyambut gawe. Ning omah yo, An. Nyambut gawe. Nyambut gawe ning endi? RTK.
lho lor TK, aku ya raro kok lor TK. Lho aku kerjaan apa, aku ya ngerti. Apa kerjaan ini lor TK? Bunteli tempe. Bunteli tempe. Lah aku kok gak dibuntel bisa. Nah, bu mulak buntel tempe, kowe kan buntel kayak ragi. Ben mateng pisan. Ben tambah jamur. rata maju, ganteng loh brengose jan. Inget ing arep to, nang inget ing arep di pacar kurung. Dereng. Urung duwe. Tangga-tanggane kini ya kene sing nyantol sitoke kene. Duh. Kok gue joget ya. Lagune diwehi dangdutan sing sekop-sekop ngadep rene. Nah, ngadep rene yo ganteng e jan, manis e blangkone cepote. Rambut e kok batok. Iya ganteng lah tenan yo lanang kok. Lah kowe iki yo wedok yo ayu to yu. Yo. Budemu to kae. Budemu. Kae budemu. Oh, lah layakna padha. Ayo. Ngadep rene. Jancos. Ayo ta bro, sakarepmu. Jan, joget, kendel, bayaran. Nah, tak golek nih duit. Ngadep rene. Joget. Aja isine wong bujur. Obah joget bayaran. Menak. Eh? Lah men njaluk lagune apa muni yo? Manut ae penting. Lah jare jare iki malah penak wis anu manut. Wong enek ngangelke yo ngono kuwi lho. Ya kuwi lanjut. Hey! Oh ya, mari kita saksikan. Pager bareng. Gak apa-apa ayu kok ya. Ah, kowe ya kenal Ilham kuwi? Kenal. Menurutmu piye? Masuk ke piye? Piye menurutmu piye? Biasa. Biasa lho, ha. Masuk kriteria apa ora? Mboten. Lah nyapa arep muni ireng to kowe? Joget ya. Gih, kita cilik lho kok mubeng ngek kuwi lho. Caki nyapa to kuwi? Joget lagune apa? Salahmu sendiri. Salahmu, lah salahmu dhewe. Lho kok banci piye to? Banter buri dhewe masih cak lambe biru mau. Oh, kalau kalau kalau. Wah, diterono tak godak kowe. Sampun dibanci buater.
anake sing domah joget lagune Salahmu Sendiri. Kingke kancamu sing ngongkon kowe apa pakmu? Pakku. Pakmu, berarti bayarane ning pakmu ya. Ya, oke. Omong ning gone pakmu, Pak. Nih muni, Pak. Pak. Kanca-kancaku. Kanca-kancaku. Tetep bayaran. Tetep bayaran. Nek gak bayaran, aku sing isin. Oke, saya tak boleh ini duit ya, bang telu ya. Sing doma siap no. Ngadep rene, lagune Salahmu Sendiri. Siap joget. Bayar kowe. Ora oleh harisan lho. Lah iya nek kapal mune ganti liyane ngono lho. Sing goleki nada. Ah, mesti apa? Goleki nada yu. Sik entenana. Nadane sik trisut. Kene cilik-cilik joget. Eh, lu kok manggolo usung-usung apa? Manggolo kok usung-usung apa? Usung-usung debok sitok ya kok. Jenengmu siapa? Diki. Diki joget ya ki. Joget ya. Weh, pokong tau ngerti banci to ki. Durung. Lagi pisan iki. Ya, maju ki. Nah, ngadepi ngidul ki, ngidul. Ngidul lurus ki. Wek kan ora ngerti banci. Maju ki, maju, maju. Nyapa to padha lanange kok iso. Wis ben nyapa to? Kok iso maju kene. Kene. Kene lho. Joget sedilu mlebu, oke. Mo? Heh? Ora. Lah terus jalukmu piye? Langsung kuleh. Yo tangane iso anyep. Yo mlebu semaput kowe engko. Yo iki. Sik to urung. Sik ada prana, tak jalukne bayaran. Ada prana, Pak. Sik, sik, sik. Ayo, Bro. Pladen. Wani apa ora? Nandang tok iki. Sapa pladene jenenge? Kobus Jaki Diki. Tobus. Tobus. Oke, grupe tak paranane sik. Nah. Gak teko. Hei, pladen marmara rene, pladen. Kuwi sing mlumpuk ngarepi. Rene. Ayo kui, lah kui. Ayo kene kene kene. Rokoke dibuak to. Nah. Lah iki lho ganteng iki kowe iki opo kene? Kene. Kene. Nah, kene. Yo mau manggolone nyapa ra iki?
Jenengmu sapa? Zaki. Zaki sing iki. Tabus. Eh, tabus kene. Jejer wong telu kowe ning tengah, kowe ning tengah. Kowe ning tengah. Lho ning tengah kene lho. Nah, jejer wong telu. Lah ning kene kan koyo kowe lapis to. Putih coklat. Joget ya, Bus. Enten bayarane lho mboten. Piye? Enten bayarane napa mboten? Lah kelo sing mantu nyengon iku ngarepe. Wis to, tenange karo aku oleh duit oleh duit. Lagune apa? Sigar. Sigar, ayo sigar. Penyanyi, penyanyi singetan ki nesu ae. Sing kulon aku njaluk sing kulon. Nah. Sing endi? Mas Dion. Siapa? Dion, Dion maju Dion. Dion. Baiklah, ya ayo. Ayo ya. Rakitang rong puluh. Ya wes padono, iki kita kon dasku dituthuki barang iki. Wes mlebu. Nah, nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mugi-mugi teman-teman kali dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.